tinggalane jamaah tuwa nalikane wong Jawa dijajal londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambaoso lurah Gedangan kok dadi londo blakonan ngantek londo tindake sawenang-wenang nagih pajak boe Sarip digapuki Sarip ratrimo lurah Gedangan dipateni etan kali jagoane Paidi kusir dongkar buruhe Abah Haji kulon kali Sarip jagoan sakti musuh bebuyutan Paidi disuduk yen Sarip gaweane pancen maling ning asile diwenehke fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno critane ludruk ya Sarip Tambaoso.
Berangan
Kanar terban angelos rambutmu tak lelani pamit nyambut gawe niat kerja dan mulya uripe sak banjure sida lunga tenan ning nyatane minggo tengah dalan ora kuat kudu ana ati jebul jagur ning lokalisasi teka ning apuse aku apa kabeh salah lan dosaku lunga wis
aja nganti agawe kucewa nadyan urip mlarat bondo donya lakon syukur sabar nemu mulya kebiar busanane tolae padha rukun suarane dadi patulan turung koyak tetep jaya ayo Ayo nika
anyaran opo gelem pada urip bebarengan bisa turu bota bote yen tresno sliramu kaya yo di abang amoran ada tondo ora gampangan isih prawan apa wis peputra beneran aku yo dudu anyaran opo gelem pada urip bebarengan ora suci penselan ora suci sadar kowe mata grandang bote yen tresno sliramu ajan rondo aku ra gapangan
ambengkas saking rubeda candrane sinatria kang pinunjul dadi tulodo wirya wicaksana prasaja urusan angkara kusuma aruming jagat tansah anggondo sak mangsa-mangsa kembang rerenggane nusa datan aking nadyan ing mangsa ketiga Bung Karno ninggal asma ora teges wis ilang mustra diwulangi kebamana dudu sepah kang tanpa guna candrane sinatria kang pinunjul dadi tulodo wirya wicaksana prasaja tulus tan angkara kusuma aruming jagat tansah anggondo sak mangsa-mangsa kembang rerenggane nusa datan aking nadyan ing mangsa ketiga Bung Karno ninggal asma ora teges wis ilang muspra diwulangi kebamana dudu sepah kang tanpa guna mangsa mene pungkasane tali katresnanmu
wis bejane yen aku tinggal pepujanku ngelingono sliramu nate janji prastyo nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo biyen mulane aku ra wis kandha aku wis lan ora bondo donya man yatine wis kepranan barang kang durung karuan mbok iya eleng saya suwe saya ngundayo suwa aja citra wong citra bakal namai tuna Garwa resang tenan
nyata murakapi sutra kuning tandha mata sing diwenehake nalika perpisahan kowe janji ora nglalekake wis meh setahun
nglirake kowe nalika sumelang kowe piye kabare yen eling kowe aku nyanding selendang sutra kuning mon sing tak puji uga sliramu enggal bali ing rino lan wengi mongko sata impi-impi yen to aku lara selendang sutra kuning dadi tamba yen eling kowe aku nyanding selendang sutra kuning mung sing tak puji uga sliramu enggal bali ing dina lan wengi kowe mung tansah tak impi-impi yen to aku lara selendang sutra kuning dadi tamba